jaran teci jaran jarati jaran teci sing numpak ndara bei sing ngiring para mantri srek-srek nom srek-srek dum srok turut loro locot nggih alhamdulillah Dik Maning nggih Bapak iki mau saged pepanggihan karo sampean meneh wis ki tahun-tahun awake dhewe iki ra ketemu lek bapake kae aku mesti apal karo bapake sampean wis mesti panggih asep pundi piye pedhot-pedhot ta nggih pedhot-pedhot Bapak sinyale sik iki heeh ki mau awake katinggalan dening apa ki wahana baru saking apa Mas jenenge Nakulopak heeh lek awake dhewe ngapalne jenenge Nakulopak iki rada bingung krana saking kerepe tanggapan iki nggih saking kerepe nggih nggih niki wau dalam rangka pembukaan wahana baru ta yo heeh ya ora urung awake dhewe iki mengaturke dedonga muga-muga dengan adanya wahana baru untuk malam hari ini Nakulopak selalu eksis ya. Nanti bisa dinikmati permainan itu seperti becak-becakan. Oh, becak ada. Zumuk napa nika namine kae? Jumuk. Sing anu nek gulune dawa kuwi lho. Heeh, gulune dawa. Iya, kuwi jumuk jenenge. Engko mubeng ya, Pak? Heeh, engko mubeng awake dhewe ya numpak sing kuwi mau becak apa sampean kok numpak becak. Oh, sampean sing arep aku sing mancal. Ya gak dadi ngopo. Engko arep Mbak Asih tambahi kok rada kuwi kok rada bobot olahraga. Dik Maning niki wau ngene, awake dhewe ngaturke tembangan sak lagu wae. Nggih. Iki karo ngenteni sing ning mburike durung cukup panggenipun ngasta busana. Konfirmasi karo Mas Tito utawa Mas Dion monggo. Nggih lagune napa niki diaturke kagem para penonton. Piye? Sampun niki. Sampun Mas, napa lagune Mas? Heeh. Oke, imbang ana katresnanku Cahyu. Nggih. Semoga sesarengan kalian Turangga Jaya wonten dalika wonten panjenengan Bapak Mukaji lan ugi Anggara Audio Profesional.
Iya, imbang ono Ampun, Bapak. katresnanku.